Sampuning ngamuji yang widi utawi ikilas sawiji kitab ngumpulaken saking kalawihane kang kasih Syekh Abdul Qadir Jailani ingkang bangsa kang ahli ngamunjung ngabakti mariyang sukma lan kalihane saking para wali ing mangsa jaman ika. Pira-pira sake para wali kang agung rekesadaya ingkang manfaate kabeh kalawan ingkang sampun kinoroden dening widi sakehing waliullah duk jaman iku maka ingsun amindah saking kitab Khulasatul Mufahir karena amrih caritaning Syekh Abdul Qadir Jailani kalawan anyatakaken maring sake kamulyaan ing dalam zaman iku saking para wali kalawan pira-pira ing jero kitab iku cerita ingkang manfaat kang anyegah lakutan yakti lan anyegah dhuwur sila lan amriaken maring becik lan amrabaken maring taat makalan tutur sakeh ing carita Syekh Abdul Qadir Jailan nangge putra Abu Soleh pan kaputra dening Musa punika kasawi dening anak Gusika nangge kasawi dening wasane Abdullah Abi Abdullah dening Yahya kasuno dening wasta Muhammad kasono dening Daud ingkang wasta Daud kaputra dening Musa iku kaputra dening Abdullah kaputra dening Musa iku rekemapan kasuno dening Hasan Sayyidina Hasan kaputra dening Sayyidina Bagenda Ali karamallahu wajhah utawi purwaning sinamut ing carita nalikanipun Syekh Abdul Qadir Jailan duk tempening dohir saking bibi sehingga para paning wafat maka ngucap sawiji musonib nandika Syabul Fadol nyaritaken ingsun ingkang ilmu lan kang warna lan kang kaputra Syekh Abdul Qadir Jailan duk dohir saking rena ing dalam hijrah Nabi kang sinalir 407 warsa kaliyane satune langkung nanggepan kayanipun dohir datang ing desa Jailan iku panggonanira tukulanipun dening desa Tobristan wasana nangge ingaranan iku desa Kailan wastane desa Kailan ingkang desa Kalayan ingkaul sawane Syekh Abdul Qadir sebabipun kang eyang kakasipun wastane Jailan mamita itu kakasi Jailan angsal bangsa kang eyang cinaritaken Syekh Abdul Qadir Jailan nalikaning agrasasi Ramadan dinten Isnin dusu malawinus datang sasi Rabiul Akhir ing sadalami kang hijrah Nabi gangsal atus sawidak layan sawarsa dusu malah kang umur Syekh Abdul Qadir ngucap malih sawiji musonib wastane Abi Muhammad Abdullah mangkana ing pamuse ana ing guru Syekh Abdul Qadir Jailan ing masalah agama Islam mangka sun tutur kang warna lawan kang sifat satune Syekh Abdul Qadir Jailan
ramping kang pasariran panraspati kang dadap pasegi kalayan jembar ingkang pasariran penuh utawi jejenggote kang alis kalih petuk setengah ingkang suara yen angling unika firasat tandane wong luhur lan luhur ingkang darajat tur nuhuni ilmu yang sajati tan pegat mangun tapa cinarita kakening kang siwi sadaya si Abdul Qadir Jailan kang purus tanam kata ya Abdul Rajab kang sepuh layan Abdul Ghaffar kang kakasih kaping 3 si Abdul Jabar lawan kaping 4 ingkang kakasih Isa kaping 5 ingkang wasta Ibrahim kana nama Muhammad kacaping kama carita isun datang waruh wastaning putra wanita nanging piannya kening unid duka sengkang rama putrane Syekh Abdurrahman kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan anderene bisa derek kang turun jujuluk Syekh Abdullah mangkana malih katelah ingkang putra tan sampun Abdullah Syekh Aba Ahmad wonten dening kang ibu dening Syekh Abdul Qadir kakasih Dewi Fatimah anduene laku kang maha luhur lan mali anduene karamat kalayan kang endah-endah lan mali Muhyiddin Abdul Qadir darbe bibi sanunggal kakasih Dewi Aisyah putrana Syekh Abdullah maka cinarakan nalika ing mangsa mangkana ing desa Jailan saat dening katerangan samian daudan kabeh mangkana Siti Aisyah gupu anjeneng ing latar tursarwi anapun ing kesma sampuning anapun ing kesma Siti Aisyah maka ngucap pangeran hamba ingkang lewi asih satuhune kaula milakon anapun ing Siti maka tuan tiratana toya risaksana tanah lengket tinandak ing jauh adaras tan pindah lawan cinarita kaken malih sumalang Dewi Aisyah ing desa Jailan pernah lan insinebut ing riwayat Syekh Abdul Qadir Jailan duk lagi rarai ing dangu agu guru ngaji Quran malah dados hafid Syekh Abdul Qadir Jailan pagah datang ke ing supe abu guru ngaos kitab pakih maring ulama Syekh Abdul Wafa wastanipun ukel derbetanaya punika dening sewasta hartob sawane malih gurune Said Mubarak putraning Ali Syekh Abdul Qadir miarsa ing sagunging hadis Nabi sagung-sagunging ulama Syekh Abu Ghalid wastane kalawan saking Muhammad Hasan Bakilan lawan malih saking Abu Ghanaim nengge kang wasta saking Abu Qasim
kaputra dening Ahmad Karhiun iku bangsane miwah sing lian ika ngaji ilmu adab serta ilmu sorof miwah ilmu nahwu lan ilmu arud dan kitab ilmu make kopiah ilmu mantik lawan bade ilmu ma'ani lawan ilmu lungguh dening wastane gurune Syekh Zakaria Yahya putraning Syekh Ali ingkang bangsa Tabrizi Nuhung lan malih lumabat sahabat Rasul dening Hujatul Arifin Abul Khair Ahmad Kang Wasta putraning Muslim bangsane Dias punika ingaranan Syekh Abdul Qadir ingalap ilmu torekoh sing riku lawan ilmu tata krama kalawan Syekh Abdul Qadir Jailan angalap firqah punika ingkang kasih Imam Qadi Abu Said Mubarak mahzum ingkang linuhung lan Syekh Abdul Qadir Jailan ing mangsa iku manange jamaning para aulia ingkang alim kabeh dewa kang bawi karamat lawan kang sami makrifat sadaya kironoran sampun maka Syekh Abdul Qadir linanggung saking sasama ing rewang-rewang ngaji kabeh malah sagunging ulama kang sami kinoronan sadaya kuningan ikan dapat Qadira Syekh Abdul Qadir wawantan guru sanunggal Imam Rafi wastane punika minangka sirah saking para ulama Imam Rafi pan sampun mantuk ing karamatullah mangkana sake wong alim-alim kang ana ing Parja Baghdad pada ambicara kabeh miwang para ulama angulari pariangga minangka gagentenipun sampun ing pratista guname sampun pratista ini siapa nih? Nah dengerin nih Pak ya ceritanya kata Tuan Syaulia Gunem lagi cerita dia sama dirinya sampun kapan selesai gue ini urusan Pratisto gue pengen buru-buru punya urusan selesai kata dia. Hah? Katanya begitu. Oh, ditinggalkan laki pengen buru-buru punya laki kata dia nih kata Tuan Syaulia gitu. Taruh sendiri ya di sono dek. Di sini mau udah dibaca mau Pak Enggan dengerin nih. Maka sagunging sudager sugi-sugi pengennya Bu Oni ini punya mantu yang kaya-kaya. Bung yang susah mah kata Tuan Syaulia dia mah. Sagunging sudager Kang Sugi dia mah pengen punya mantu yang pada bisa usaha. Tuh kata Tuan Syaulia. Parbi ani ngambaciki madrasah agung kimar ya pamurokane wong akeh mangkane was jadi sampurna wong kang ngaji kata madrasah sampun gumuruh wong ngaji Quran lan kitab. Alhamdulillah ngaji Quran udah ya kan zikir sekarang kita tinggal ngedengerin torekahnya perjalanan wali kutub. Kita bisa ngaca apa yang ada di diri kita dijelaskan sama wali kutub di sini.
berkah Abdul Qadir amuruk ing wong saparja waktu dipunikanan ke hijrah Nabi pancal atus kali dasa astawarsa luwipun makane umur kang entang Si Abdul Qadir Jailan nalika lungguh ing Baghdad kalaning dados gegenten Imam Rafi lungguhe Si Abdul Qadir Jailan Akan tawang kamanjungi anak madrasah ulama lan para soleh serta dari panadaran agung ingkang karamat kang para wali Si Abdul Qadir Jailan kalawan Si Abdul Qadir angalap mazhab Imam Hambali wastane kang sinuaken dening Allah wa wonten dening kang karamat Si Abdul Qadir masyhur tan kongang yen cinanda kalawan datang kongang malih caritane doa kena Si Muhyiddin karamate pan kasebut kasaban-saban negara kasebut saban-saban desa ing dalam kitab kasebut datang kana warukurang kang lewi amadami lewi becik aulia kang tinada sapaatan lan muga-muga nyapaatan kalawan leberaning Allah kang maha luhur ingkang amur baing alam hikayat ingkang karihin ngucap sawiji ulama Imam Abdullah Wastane putra dening Syekh Sulaiman Al-Hasim kang bangsa anak ingsun angrungu saking ngusing Dewi Fatimah kang ibu Si Abdul Qadir nalika dohir kang putra maka Fatimah was anak ing sawiji masa anak ingsun tansa arsa anasa ing nusun ingsun arahing tangga Ramadan Amin tanana ningali nyataning tangga Ramadan maka ujere wake sabunging wong desa Jailan kaprahen tingkah kita puasa mapan durung anu ting tanggal sasangka Fatimah amus aris maring kaum sadaya yen patutan sira kabeh maka sun karep tanda sadina iki ora arsa nusu anak ingsun Muhyiddin karena apa nih dengerin Tuan Syekh Abdul Qadir dilahirkan bulan Jumadi akhir Rajab Roah puasa baru 90 hari datang Ramadan dia udah langsung puasa dari bayi dari umur 3 bulan sampai pada masa itu seluruh kaum di zaman itu akhirnya ngikut puasa Ramadan kepada bayi yang baru dilahirkan. Bayangkan 3 bulan udah mulai puasa Ramadan. Sampai ibunya ngejejelkan susunya dia sudah tidak mau ngisep susu. Ternyata itu sudah datang tanggal 1 Ramadan. Bayi yang baru umur 90 hari udah puasa. Nah, tapi umat Nabi Muhammad jeung aku Islam udah banyak yang 70 tahun Ramadan kagak puasa. Allahu Akbar, pengen mah dapat surga. Fatimah amus aris maring kaum sadaya yen patutan sira kabeh maka sun karep tanda sadina iki ora
Arsanusu anak ingsun Muhyiddin karena apa? Ibunya Dewi Fatimah nanya ke bayi yang baru dilahirkan. Nyata disun dina iki tanggaling bulan Ramadan pan isun taklid bae dening si anak manira sampuni wong puasa kaum sadaya anus kaula anut kewala. Akhirnya pada tahun itu penduduk di New Zealand yang muslim ikut puasa Ramadan kepada imamnya bayi yang baru dilahirkan. Subhanallah, begitu Allah mau ngangkat kemuliaan wali kutub Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Sarju kaum Jailan sami taklid sadaya Semuhidin tinggahe risampuni ramangkana akeh wong liat desa manjing Jailan tutur yen dina iki puasa dening sampeyan ningali tanggaling bulan Ramadan angin wong Jailan kabeh katepungan ing sasangka ikut tanda karamat si Abdul Qadir weruh tanggaling bulan Ramadan ikut tanda ning wong mulia tanda karamat waliullah. Siapa ini yang mau akan jadi wali Allah? Ini, iya, sini. Pagi cium dulu. Ini bakal jadi waliullah kata Tuan Syaulia ini, masya Allah. Amin. Tanda keramat Syekh Abdul Qadir, waruh. Tuh, Tuan Syekh Abdul Qadir udah kenal ini sama anaknya Pak Potong. Ini bakal jadi waliullah kata Tuan Syaulia. Panas dari kecil ke Banten juga nggak pernah ngantuk ini, masya Allah. Cuma Pak Haji baru tahu sekarang jelas nih kata Tuan Syaulia. Amin. Para nenek masih alit tuh, walaupun masih alit, masih kecil. Karena wong ningali wonten dening nalika Syekh Abdul Qadir Jailani narika bobot kang ibu kang umur sawidak warsa. Nah, ini sekarang lagu dalang Asep Sunandar Sunarya nih. Namanya di sini Pupuh Sinom. Tawi iki carita hikayat kang kaping kali saking wasta Abdul Rajab kang kaputra Syekh Abdul Qadir Syekh Abdul Rajab angling anak para tau saestu maring Bapa Manira atakon dening aris masa apa Tuan waruh dadi aulia Syekh Abdul Qadir wajana wiwitan isun angoruhi yen isun dadi aulia nalika isun inguni umur sadasa liris nunga ameng-amengan isun maring madrasah panggonane bocah ngaji risaksana nulya ana malaikat parapta maka ngucap malaikat sakeh bocah ngaji sakeh bocah-bocah wayahna panggonan linggi dan becik waruhanira sami iki waliullah rawuh iku sebab manira rumasa dadi waliullah. Pak Otong anaknya ini udah sering ditemukan dengan wujud manusia tapi yang sebenarnya malaikat. Udah sering melihat wujud ulama, wujud
manusia, tapi yang sebenarnya itu malah malaikat ya. Yang nantinya ketika nanti dia udah menimba ilmu di pesantren akan menjadi Gausul A'zam namanya. Guru bisa ngedidik diri kita, tapi kita tidak perlu nyuguhin kopi, tidak perlu ngongkosin, tapi kita punya guru bisa ngebimbing diri kita. Itu gurunya para wali, namanya disebut Gausul A'zam. Tingkatannya ilmu laduni. Lan maliangan dika Abdul Qadir Jailan, lan mali sawiji masadu isun. Masya Allah bener, kopinya mana? Itu pada ngopi dulu, sama. Yang ngantuk ngopi sana. Ngopi. Maka sausing manira dewasa lakoni igawe halwat ing wesma paratini isun anyepi ing nalika sawiji isun angrasani ngantuk ing sada laming halwat saksana isun mironggi ana suara angucap maring diri manira mangkane ujaring suara Abdul Qadir Jailan isun wasdaman ing sira karena isira inguni sunda dikakan saking Adam maka dadi wujud ing apa sira anindaro mapan sira tansun kardi sundok konturu bae ana ing wes manira siratan sanindaro aja siralali maring kang amur baning jagat pomasira aja lali maring yang kang maha tinggi tan kenalali turu anak dening ing pangucap ing suarane malaikat. Siapa nih udah suruh matangin ilmu? Pak Sabto. Udah suruh matangin ilmu, suruh punya tempat khusus untuk riadoh namanya. Masya Allah, subhanallah. Kanjeng Nabi kan punya tempat khusus yang sekarang diperebutkan di Madinah, namanya riadoh, raudhah. Kita halwat, tapi sama itu juga namanya raudhah. Ketika kita tahajud jangan dekat istri tidur. Karena para malaikat ini udah kepengen dekat banget. Ketika kita tahajud di sebelah kita ada yang ngorok, dia nggak mau terganggu itu. Jelas? Kan para nabi juga punya tempat raudhah, para wali punya halwat. Kita ngikutinnya para wali, halwat deh kita mah. Kamar khusus untuk ibadah kepada Gusti Allah. Itu udah perintah sampai ketiga itu perintahnya. Jadi tahajudnya udah di kamar khusus. Hidayat kang kaping 3 ngucap sawiji musonib ingkang wasa Abdullah anak para kaum sawiji anak kening semuidin punapa kananipun tuan dados aulia agung leuwih ing sasamaning tuan. Tuh banyak ustaz tapi bakal beda, banyak ustaz digis tapi bakal beda katanya gitu kata tuan Syaulia. Mudah-mudahan Pak Haji doain 2 bulan dari sekarang rumahnya digis dipingkat. Kalau dapat salah dia. Dengan anak-anaknya belajar ilmu agama ya. Mudah-mudahan rumahnya dipingkat karena kalau melebarin ke samping udah nggak mungkin. Mudah-mudahan naik ke atas ya. Minimal 2 lantai nambah ke atas supaya santrinya juga bisa belajar tumanina. Amin ya Allah. Pak Haji doain ya.
Sun lunga amang-amangan angin tani sun paribadi serta lawan wong akato maka isun anut buri maring sawiji sapi parantining amaluku disampuni mangkana saksana goro anuli imanira serta goro ibu angucap Tuan Aulia mah gurunya Sampi gak didengar kalau membilangin yang benar mah Sampi kalau membilangin yang benar mah didengar sama wali kutub ya. Bukan manusia doang Sampi masih didengar ya masih jadi gurunya. Abdul Qadir kata Sampi nih yang ketemu sama Tuan Syekh Abdul Qadir ngomong tuh Sampi Abdul Qadir angapa siraki Maria ingwidi suka agung amang-amangan ngebuang waktunya nggak manfaat orana nasiraki nar di dineng yang sukma jati inon amang-amangan lanturu nyata ingsun kaliwat ajri ami harsa suara ning sapi sigra isun mantuk maring wesmanira tuh kata sapi Abdul Qadir daripada banyak jalan keluar yang kagak ada manfaatnya mending lu masuk ke dalam kamar rumah lu ngedoa ke Gusti Allah. Itu didengar omongan Sampi sama Tuan Aulia mah seperti itu. Daripada keluar yang tidak jelas di siang hari masih mendingan masuk ke dalam rumah sholat duha. Kecuali memang sudah keluar dari rumah dengan arah yang sudah jelas, arah yang bermanfaat baik untuk agama maupun untuk kemaslahatan dunia, itu diperintah. Tapi kalau yang nggak ada manfaatnya lebih baik masuk ingwesma, masuk ke dalam rumah sholat duha, berdoa, bisa ngebantuin apa yang dikerjakan oleh ibu rumah, bisa menyelesaikan apa yang harus diselesaikan dalam rumah. Itu kata Tuan Syekh Aulia. Apa kata Sampi yang ngajarin ke Tuan Syekh Aulia. Makanya karena Sampi juga jadi gurunya di New Zealand, maka sekarang Sampi di New Zealand termasuk Sampi yang netein manusia sedunia. Kan produksi susu terbesar di dunia di New Zealand kan. Jadi Sampi yang bisa netein manusia sedunia. Karena Sampi yang pernah jadi gurunya Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir wacana matur datang Kang Bibi kaula ibu karsa gigi nuhu angulari ilmu yang sejati lan balik kaula ibu arsa angjungu datang wong kang alim arsa tanya Kang ibu maring Kang putra apa tak kana nira arsa alpa ingkang arsa munggah haji. Siapa ini? Masya Allah, udah deket kayaknya ketemu Ka'bah. Masya Allah udah deket ketemu Ka'bah. Mang Jaim. Amin. Amin ya Allah. Dulu ini ya di Cibentangan mau di sampai kan waktu ngaca di Cibentangan ya dulu. Iya. Ketemu Ka'bah. Iya. Tahun kedua ketemu. Iya. Ini kata Tuan Syekh Aulia, karena hatinya udah rindu sama Ka'bah udah mau nyampe kita. Amin.
Subhanallah Pak Jain, mudah-mudahan ini ya luar biasa ini Pak Jain ini kata Tuan Syaulia. Arsa munggah haji. Mangka kami bukarunya sasambatan belas asih serta ngalap diniar minangka sabungisi sabunging dinar kawis katahipun 80 punika inti nilar Kang Rama Syabdul Qadir Ibu Nira Darampen Dharma Simpen Kewala. Coba nih dengerin nih, ini luar biasa nih ya. Luar biasanya kenapa? Nantinya bakal jadi orang kaya raya. Tapi kata Tuan Syaulia ada syarat. Syarat dulu. Dengerin nih. Ibu Nira dan simpan kewala maka dinar. Nah sekarang kan hidupnya sama ibu katanya. Ya yang paling banyak nasihat ibunya. Siapa namanya? Dimas. Yang paling banyak katanya nasihat ibunya. Nah kata ibunya ya, kalau pengen nanti jadi orang kaya raya ya, kaya dengan harta, kaya dengan ilmu ya, maka syarat pertamanya adalah jujur. Itu perintah. Kalau pengen nantinya jadi orang Kaya raya. tukang ngatur dinar, tukang ngebagi-bagi dinar ya. Jadi syaratnya jujur. Saksana riskang ibu angalap dinar turmuli dinakan sejaroning kundang serta sinungan parapi dinakan ing cacang pekan putra ning putra ari riskang ibu aris agus arum datang ingkang siwi. Aduh anak ingsun atma jiwamun sira Gusti. Ya Gusti wawakas ingsun pamasira aja lali dan bisa mawisarila aja ngagukan diri lan pacuan nenyok sira sukma jati. Angaras pada ningrena kang ibu kaula apamit ibu ngaras pasuryan muusaha samut tangis. Ya Gusti anak ingsun sumti tipakan ing widi Se Abdul Qadir Jaila Madarsila lampah nuli Angang ngajo, angang go, kawajata ambal, susahi nalapi ningit. Ingkang ibu anu tungkur, angan terjawaning korilas lampahe kang putra. Kang ibu anu tingliris, anu sejaroning kolbu. Datang kawadaling lati ing panjenengan isun ora aningal isun malih maringkusak ing wadana isun teka dinakang akhir. Ini 2 lembar branding nih. Santri bukan nih? Hah? Pak Udin. Pak Udin nama siapa nih? Sama santri kayaknya tadi. Siapa tuh? Iya Pak Udin, Pak Udin. Pak Udin ya. Pak Udin nama siapa nih? Santri kayaknya tadi. Santri ya. Pak Udin kata Tuan Syaulia, nisun tekang dinakang akhir
Jadi kata bahasa kitanya itu, lu kudu punya filter yang yakin sama diri sendiri. Itu doang. Kudu yakin sama diri sendiri. Teka dina kang akhir. Artinya arah tujuannya harus yakin sama diri sendiri. Setiap tujuan kita yang kita yakinin pasti Allah sampaikan. Jadi jangan ragu-ragu sama diri kita. Jadi setiap apa yang kita mau, yang kita tuju, kita harus yakin bahwa Allah akan menolong kita. Jadi jangan pernah meragukan diri kita sendiri. Itu kata Tuhan Syaulia. Nangana malikang ibu Uses Abdul Qadir wasparapta ing desa Hamdan ngandika si Abdul Qadir mangkana isun tubingal ing arah sawiji. Jadi kalau Pak Udin mah perintahnya artinya kalau udah punya program yang mantap dalam nalurinya, udah jalankan itu kata Tuhan Syaulia. Jangan banyak rencana, akhirnya nggak ada yang dijalanin. Jadi satu program yang sudah dianggap mantap, sudah mengarah, itu yakinkan akan sampai ke tujuan kata Tuhan Syaulia. Mangkana isun tatamu lawan wong kang tunggang weji wong lanang ake sawida kabe iku sun tingali pada amegal kopila uni ingkang sun tuturi sakeh kopila sampun artane sadaya wes emping mewah dagangane pisan sakabehe den jarai. Siapa nih? Nah, dalam kehidupannya sekarang ini adik siapa namanya? Bagas lagi banyak begal, ya. Banyak begal. Hati-hati nih. Banyak begal. Jangan sampai belajar ilmunya kena begal, ya. Belajar ilmunya kena begal. Begal itu macam-macam. HP bisa jadi begal untuk belajar ilmu. Pergaulan juga bisa jadi begal belajar ilmu. Apalagi kalau pergaulan yang sampai menyiksa keluarga, nauzubillahimin dzalik, artinya narkoba, nauzubillah, ya, jangan sampai. Jadi yang jelas diingatkan banyak begal yang menghambat kita mau belajar ilmu. Harus kuat tuh melawan begal itu. Ya harus kuat, insya Allah. Jadi di rumah banyak begal, di perjalanan menuju menimba ilmu juga banyak begal. Jadi kita harus hati-hati, harus ingat jangan sampai kita kena begal. Begal itu bukan ngerampas harta doang, termasuk begal kalau kita lagi belajar ngerampas waktu kita aturan belajar jadi dirampas. Itu begal juga kata Tuhan, hati-hati. Risampuning kopilah binaikal artane sadaya wasenting kopilah tanemus maring begal kang sawidak makana si Abdul Qadir tanti nundung wong begal sawidak argane den pitambuhi. Santri semuanya, santri suruh pupuh pakai kembang melati tuh. Ambil air pakai kembang, pupuhkan ke mata kanan, baca bismillah 3 kali, baca syahadat 3 kali, baca salawat 3 kali.
Ayo satu-satu maju. Ambil air di baskom itu pakai kembang. Baca bismillah 3 kali, syahadat 3 kali, mata kanan dulu. Teteskan pakai air kembang yang putih itu. Semuanya santri. Ambil aja selembar. Supaya semua indranya nyatu dengan Al-Quran. Itu kembang yang warna putih aja. Ambil airnya, teteskan ke mata kanan. Ya itu kembang yang putih. Airnya tetes ke mata kanan. Baca bismillah 3 kali, baca syahadat 3 kali, baca sholawat 3 kali. Gantian. Ya. Ambil airnya di situ juga. Kan digini kan ntar netes. Di situ juga ambil airnya. Itu udah ada yang hadir itu. Cahaya yang menjadi kekuatan indra. Ya. Yang Surya Kencana itu nyuruh pupuk ke santrinya Ustadz Sabto. Yang Surya Kencana. Pecinya mantap, biru lautan. Anak muda ada Sam. Samsi udah ke blok A. Dan akhir mengucap turdasa maka begaliku anus malih anak di pernah pun sira adokon ing dinar sundokon ing kekendek ing sun pun begal asra ngucap panjanan isun sira pakir sira lamun sun watara gugoro kewatan sayap pisar wilu madunya dus semu idin pinilar isam puni mangkana malih maring semu idin apanya apa serta sira fakir semu Abdul Qadir wajana anak patang puluh dinar sun pusti maka begal kulo ngaangpulin panguluning begal mojar aming sakarone pada amus ing panguluning mojar satingkah pela lagi pertambulan seabdul qadir jailan panguluning begal angling derakah undangan nendenira Dulya wong punika sakali tanah lami dulya rau semu idin panahe wong ambegal kumpul arah-arah jembar lagi adu marta sami adane wong kopilah lunga kuning begal angling maring semu idin ana sira mangkana si Abdul Qadir Jailan ana isun mawidinar. Siapa nih? Suruh sabar, ini bakal ngandung dinar banyak tapi suruh sabar dulu ini. Lagi sesuai, Opa Endang. Sekarang suruh sabar dulu kata Tuhan Syaulia. Anak isun mawi dinar nantinya bakal ngegendol dinar. Tapi sekarangnya suruh sabar, mudah-mudahan kuat ketika diuji sabar, ngaji sabar katanya sekarang. Suruh ngaji sabar kata Tuhan Syaulia. Anak isun mawi dinar nanti bakal bisa ngegendol di dinar. Tapi sekarang suruh ngaji sabar kata Tuhan Syaulia. Panguluning begal mojar karena apa sira wakta ing kami apa sira ngopi kuku si Abdul Qadir mojar ia begal amu ngawakas ibu maring sun kenon wakta barangkali dia begal berhadira Dunges manisun dua perjanji satu nebunisun asro wakas benar pinanging linyok isun orang hianat maring ubaning bibi. Santri siapa nih?
Nih dengerin ya. Orang hianat maring ubaning bibi jangan pernah ngelawan sama emak ya. Jangan pernah ngelawan ibu ya. Kalau disuruh manut aja sama ibu, jangan ngelawan ya. Orang hianat maring kepada bibi itu dalam bahasa kitanya adalah ibu. Bibi itu adalah ibu ya. Ibu itu ada umi, ada bibi ya. Ada mama ya, itu bahasanya ibu ya. Isun lumaku durjana ing samangko pira-pira hianat sukma jati para nenek. Isun mangko siratane wong luhung kening tan ora hianat janji